بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah ing riku kawula sampun ngaturaken dhateng setunggalipun kewontenan wekdal zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ugi zaman para sahabat ugi zaman wonten ing at-tabi'in wa tabi'it tabi'in radhiyallahu anhum wa ardahum wa anna bihim fid dharain amin inggih menika wonten ing zaman menika para sahabat para tabi'in wa tabi'it tabi'in boten wonten ingkang sami membahas boten wonten ingkang sami jerok-jerokaken meluas-meluasaken dhateng kewontenanipun wujudipun Allah subhanahu wa ta'ala kranten menapa sedayanipun kalawau sampun sami ngakeni dhateng wontenipun Gusti Allah lajeng sami jawab angsalipun estu madhep tawajjuh dhateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala lajeng sakbadanipun menika timbul suatu pemanggih inggih menika pemanggih ingkang arupi nami falsafat falsafat bangsa Yunani hakikatipun falsafat Yunani menika boten wonten malih inggih menika namung merupakan falsafatun wasaniyatun basyariyatun inggih menika namung minangka pemikir-pemikir nggih ingkang minangka pemanggih-pemanggih ingkang pundi pemikiran-pemikiran pemanggihan-pemanggihan kalawau namung arupi utak-utike napa pintere landhepe akal itu ing pundi akhiripun pemikiran-pemikiran pemanggihan-pemanggihan liwat utak-utike akal kala wau napa makin kuat makin kokoh nggih ta lajeng napa
dadosaken merupakan nopo penuhanan pemberhalaan dateng akal. Lah menawi sampun kenyataanipun niku kados mekaten nopo boten kathah manfaate ugi boten nyukupi memenuhi nopo malih makin mengokohaken dateng hakikatipun kebeneran. Merga napa? Merga kewontenanipun kala wau niku napa? Mboten medal saking wahyunipun Gusti Allah. Dados ringkesipun dawuh, segala pemanggihan nopo mawon ingkang timbul saking olah pikir boten saking wahyunipun Gusti Allah. Artosipun niku napa? Olah pikir wau kala wau ing dalem alam akidah boten ing alam fisika niku termasuk pemberhalaan penuhanan pemikiran. Artosipun boten wonten beneripun, boten wonten tepakipun ing dalem kenyataanipun. Sami ugi pemikiran kala wau netepno Gusti Allah utawi boten netepaken Gusti Allah ing dalem wujude tetep mawon kirang berharga, kirang berfaedah, kirang bermanfaat. Merga napa? Merga pancen gawane akal nggih pun ngeten niku. Ya dekne sing netepno, ya dekne sing napa? Sing merubah. Niki lho akal. Ngeta. Jadi nopo padane buah-buahan mawon delek musim-musiman. Lagi musim nrimo ditrimo, lagi musim boten ditrimo nggih boten dipun trimo, tapi melok nopo utak-utike akal. Mangkane teng mriku nopo ba'dul arifin radhiyallahu anhu wekdal dipun suwini pirta dening Gusti dening setengahipun murite napa ingkang dipun suwini pirsa kala wau tentang petunjuk-petunjuk yang menunjukkan napa dateng wontenipun Gusti Allah. Dipun jawab dening Ba'dul Arifin Allah lajeng matur malih famal aklu lajeng posisine akal niku dados pundi? Prananipun niku kados pundi? Ba'dul arifin dipun jawab al aklu ajizun la yadullu illa ala ajizin mislih. Akal iku apes. Mek sampe akal iku ndudukno sesuatu, sakjane sing didudukno iku ya ndudukno sesuatu sing apes, sing endi apese mau padha karo sing awal mau ya balik maneh muter mawon. Niku napa? Gawane akal. Kita mangkane gelek kula matur niku napa? Akal niku basa Arab. Artine akal niku maknane niku napa?
tali iket. Mangkane akal niku kudu ditaleni, kudu diiket liwat nuri sangka Gusti Allah, sangka Gusti Allah. Pun. Lajeng sak mangke alam akidah niku napa? Alam akidah niku sesuatu ingkang khusus saking ngersanipun Gusti Allah. Ing pundi kekhususan kala wau sagetipun dipun bikak, sagetipun saged dipun jelasaken, sagetipun saged dipun lenggahaken niku liwat sinten? Liwat kejelasan-keselasan saking Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ben. Lah, posisi kula kalian jenengan minangka kaulanipun Gusti Allah, mek sampai melebu ana ing alamul akidah. Nggih, liwat napa mawon? Melebunipun kala wau niku napa? Mlebune kaya wong sing sujud, kaya wong sing trima, kaya wong sing tunduk. Tunduk dhateng napa? Dhateng wahyu-wahyu ingkang sampun dipun sampaiaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Merga sakliyane wahyul ilahi, saklianipun petunjuk ar-rabbani fi alamiddin, ing dalam alam agama niku napa? Hanya merupakan pemberhalaan, penuhanan, pemikiran yang menimbulkan suatu kesesatan. Kan? Pancen dawuhipun para ulama-ulama sufiyah, biyen bangsa Yunani niku napa? Asale niku pancen genah. Ing dalem pemikirane fi alamil akidah, genah niku napa? Napa? Padha mbek wong biyen-biyen wong Arab. Suwe-suwe napa mulai main otak-utik cara akal, akhire padha mbek wong zaman jahiliyah. Ngerti lho. Kan kados semanten ugi agama-agama Nasrani niku sien mboten wonten ingkang bahas macem-macem niku ing dalem tentang kewujudanipun Gusti Allah, namung pasrah dhateng nabinipun. Akhir-akhir lah niki lho. Mangkane kitab Injil barang niku nopo perjanjian lama, nopo perjanjian baru, sik tetep ditakokno. Mek cara wong ulama iku asli apa enggak? Lho, ngeten lho. Mergo napa? Mergo sing enten sak mangke niku napa? Pun mulai kemasukan utak-utike pemberhalaan penuhanan akal. Niku. Nggih. Lajeng napa? Alhamdulillah, alhamdulillah napa? Agama Islam niku napa? Dipun turunaken dening Gusti Allah liwat panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nggih, kewontenanipun agama Islam niku napa? Minangka nyucekno. Nggih, minangka nyampurnakno. Nggih, minangka bersihaken sing sampurna dateng iman. Siji
utawi ingkang nomer kali minangka napa dugine agama Islam ingkang dipun bekta dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam au tashihan lil i'tiqad fillah kanggo genakno kanggo benerno i'tiqad dateng Gusti Allah. Ben? Lajeng ingkang nomor tiga, untuk nopo membenarkan, meluruskan, mendudukkan jalan tauhid dateng ngersanipun Gusti Allah. Jadi Islam dhewe niku nopo? Mboten nopo? Mboten otak-otik malih dateng wujudipun Gusti Allah. Niku mboten. Merga wujude Gusti Allah niku sampun jelas sampun delok teng Al-Qur'anul Karim. Nggih ta? Wong kafir niku enggak ada makrifatul mutlaqah. Diutak-atik ditakokno yak napa mawon awake niku tetep ngakoni duwe Gusti Allah. Cuma Gusti Allah sing ya apa? Lah niku lho, Gusti Allah sing kaya apa? Lah terus Gusti Allah sing kaya endi oleh kon ibadah iku, oleh kon sembah iku bener apa enggak? Lho niki sing dibeta dening Rasulullah. Ben? Faham nggih? Ben. Lah kranten menika nama Islam niku piyambak napa duginipun niku napa untuk memerangi memerangi napa memerangi ikut campuripun pemikiran-pemikiran menungso ing dalam agamane Allah ing dalam kerisalahanipun Allah dateng Rasulullah ojo sampai napa selalu diutak-utik cara akal. Bentar, uangnya ten niku kadang-kadang mboten krasa. Napa mboten krasa? Sing kathah niku nggih ta? Uang niku mboten ibadah langsung teng Gusti Allah, ibadahe teng akale. Wong titik-titik. Apa lha apa? Apa ngene? Apa ngono? Kira-kira masuk akal enggak? Nah, coba. Gimana apa betul? Cita. Mereka masuk akal, ojo. Nah, coba. Barang pun ditahu deh, iya, kita masuk akal. Dia sebenarnya tak terima, wes. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Uang sing kaya ngene niku akeh, mboten ibadah teng Gusti Allah, sakjane ibadahe teng akale. Niki kira-kira kathah napa mboten? Lho gawane orientalis. Nggih tak mboten napa-napa menyang wong orientalis sampean pun melok-melok. Jadi nek kon ngeten ayo napa teko gak teko, nglakoni gak nglakoni kabeh mau namung liwat dedalan sangka ngersanipun Gusti Allah. Lah lamek pun ngeten famal Islam. Apa sing jeneng Islam niku? Sing jeneng Islam niku napa? Cara praktek cuma lurut tok. Tunduk mutlak. Al istislamul mutlak lillahi ta'ala fi wahyihi wahdihi, tunduk dengan keseluruhannya dateng Gusti Allah liwat wahyunipun liwat petunjukipun Gusti Allah napa melalui Rasulullah. Pun ingkang nomor kali napa Islam kala wau al istirsal ma Allah ala ma yuhibbuhu wa yardha, melepaskan dirinya napa
ngalor ngidul ngetan ngulon ngadepi apa wae selalu napa klayan Gusti Allah. Dere aturan main sing dicintai sing diridhoi dening Gusti Allah. Niki sing dijenengno agama. Inna dina indallahil Islam. Mek sampe mboten trima ya napa? Daipun Gusti Allah wa may yabtaghi ghairal islami dina falayuqbala min hu. Nggih ta? Mek sampe mboten trima, nggih ta? Sak napa? Klayan agama Islam napa? Ya berarti uang niki mboten diterima dening Gusti Allah. Mangkane kula kali panjenengan niku napa? Sedaya niku ing dalam agama Islam niku aja cilik ati. Nggih napa mboten? Nggih tak mek pancen sampean niku sedih, mek pancen sampean niku napa ndadekno prihatin, sing disedih, sing diprihatinno niku napa? Uwong-uwong sing oleh gak mantep, sing oleh gak istiqomah tumaknina dalakno perintahe Gusti Allah. Mboten agama islami mboten, agama islami mboten melok duwe, nggih napa mboten? Wae Gusti Allah kita mpun ta. Mek pun ngeten dos pundi, berhubung wae Gusti Allah ojo macem-macem, ojo kakean pola, ojo gampang wani-wani nggawa agamae Allah. Mek sampe gak tepak dudu agamae Allah sing tambah entek, sing tambah kalah, tapi awake dhewe sing tambah entek, sing tambah jatuh, tambah kalah. Ben? Nggih ta? Tapi mek sampean ngotot. Lajeng nah, dos pundi ae? Ora ngeten ta jenenge kadang-kadang napa? Wong-wong sing panjen kadung semangat. Tapi mek mboten ngeten agama Islam niku ya napa? Ala nggih ta. Ana wong kaya ngeten, aja dawa-dawa aja jeru-jeru omong. Mestine aja agama Islam sing ya apa? Awakmu dhewe ku takokno dhewe. Ya apa kon ngadepi agama Islam niku lho? Jan apa mboten? Ngeten. Wong awake dhewe napa? Oleh nggawa agama Islam mau nggawa obor kok. Nggawa palu, nggawa pentung. Nggih napa mboten? Lah kok kepingin Islam niku tambah kuat, tambah maju. Aja nakokno agama Islam maju mundur. Awakmu dhisik kawitana. He? Kon maju napa mundur napa kemajon? Nen? Ngerti lho. Napa kula kok saged matur ngeten niku? Merga setunggalipun hadis riwayat Imam At-Tabrani an Sayyidina Imran bin Al-Husain radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh innallaha istakhlasa hadzal dina li nafsi. Allah Ta'ala niku napa murnikno, benino, bersihno, nyucikno agama Islam iku maring zati dhewe. Berarti sakit ucur saking Gusti Allah agama Islam niku. Pembacaan gadani Gusti Allah kok. Nggih. Lah pengeten dos pundi? Terus hadis wala yasluhu hadzal din, agama Islamiku gak bakal jaya, gak bakal mulya, gak bakal genah ana ing alam dunya iku mek gak netepi rong resep. Siji bisakhoi wa husnul khuluq,
siji klayan liwat welas, nomor loro liwat api akhlake. Gitu, bener wis bener. Tepake wis tepak perjuangane, tapi sampean dilok rong perkara niku. Apa sing dorong ana jero niatine? Welas karo umat apa enggak? Ngeten dhisik. Mboten mergo kepingin kelompok, mboten. Welas karo umat apa enggak? Nggih ta? Wong nggih kula niku welas karo umat, kawitane umat iku duduk wong liya, awakmu dhewe. Nggih ta mboten? Demi tapi awake lali, awake dhewe lali gak dideme. Gak didemeni malah didemiti. Gitu, aku ngene, krono ngono, krono iku. Iya, iku lah krono iku. Saiki sing iki ya apa? Niki sing ditakokno. Gitu, gak ono ceritane wong welas karo wong nek gak welas karo awake. Lah ngeten ta. Nggih, nek ana wong aku welas karo wong sak akeh ambek wong, ambek awakmu gak welas, iku wong gak waras. Nggih, aja meneh wong bodho, sing alim, sing numpuk ilmune daipun Kanjeng daipun Imam Syafi'i radhiyallahu an, padha mek wong gak duwe ilmu, mek wong gak ngeman, mek wong gak nyayang, mek wong gak ngergani awake dhewe. Bisa kok daipun Kanjeng Nabi. Sing welas nopo welas niku nopo cara wong Jawa. Nen. Sano saakene rek cukup. Nen, masa ngono. Nen. Saakene ya saaken tapi aja mandek. Ya diterusno, ya apa iso nulung, ya apa iso bungahno. Carane nulung bungakno niku liwat nopo? Nopo? Tandane welas niku liwat santun. Aku ki saaken karo kon, nek ngono kon, lho saaken nang ngamuk-ngamuk. Beda. Nah niki mboten masuk akal niki. Mek wong tarekat mboten tepak ngeten niku. Mboten cukup diomong no mboten. Dilakon ya apa? Metune. Hah? Ya apa woe? Ya apa reaksine? Ya apa tanggapane? Terus ya apa carane dekne iku bergerak, bertindak? Niku enten kabeh niku. Nggih ta? Niki lho sing dicalok ditakono estu ikhlas niku lho. Nggih istiwa usirri wal alam. Nggih ta? Pun. Jadi welas niku napa? Di samping atine niku mesakno gak tega, nggih ta? Saaken langsung ayo napa? Ditolong, diatasi, oleh nulung ngatasi klayan sing santun. Nggih ta? Bun, cukup, mboten cukup. Enten malih kari loro. Nggih ta? Barokai nuri welas gak gelem ngelarakno wong. Nggih ta? Nggih ta? Lah mek wong ahli politik mboten saged dinapak-napakno. Aja dadi wong ahli politik mek gak iso mancing uang. Ayo nggih napa mboten sampeyan takoki Pak Wawan, Pak Sofyan niki lah. Nggih ta, niki pun jangkep niki sing situk teng pertahanan, sing situk niki ayo. Nggih ta, niki Pak Sofyan niki bagian pertahanan. Nggih, tapi duka bisa tahan diri ndak? Lho niki lah. Lho teng mriku nggih niku. Aja nglarakno uang. Gitu, tapi mek wong politik mboten sakut mancing bagaimana reaksi. Wah, ngeten ta. Kalau reaksinya begini, nanti kita beginikan. Kalau begini, ya kita beginikan. Pokoknya kita harus jangan sampai ketahuan kalau kita yang main dalam hal ini. Dan ana wong politik
keweruan medekne sing main kongkon sekolah dhisik. Nggih ta? Kudu ngeten. Nggih ta? Kudu duwe sifat iblis. Nggih ta? Napa sifat iblis niku? Napa sifat iblis? Napa? Gini mboten nenten mali wong cara bahasa Arab nggih pun nggih iblis iblisan wa talbisan pun paham to kan napa mengkaburkan bainal haqqi wal batil. Makane wong ahli politik niku napa kata hati. Ah nggih tak kata hati niku napa mboten kata sak benere niku. Nggih tak. Jadi mboten nenten kata hati niku mboten nenten angel. Nggih tak. Kata kepentingan. Nggih napa mboten? Walah wong padha preman rek. Nggih tak. Kata kepentingan. Nggih napa mboten? Nggih mangkane kata hati niku kanggo wong ahli politik niku napa? Kata sampingan. Nggih begitu Pak Wawan. Ngeten mangkane teng Al-Qur'an didhawuhno wala talbisul haqqo bil batil. Ngeten, ojo sampe kon campur bawur kon kaburno antarane bener kalau salah. Tapi mek sama sik ngotot ojo cilik ati. Ngeten. Wis tetep zahuqo bakal kalah kok batil niku. Menang-menang sampean, tapi zahuqo kapan? Nggih ta, ojo suwene yai. Niki pun pinten taun, wekmu ta takdir iku. Nggih ta. Ojo ngono, ana wong kaya ngono iku napa? Wong gak patek iso ngaji. Nggih ta, Sayyidina Umar radhiyallahu an. Wis kadung kesuwen niki diusir saka Mekah. Nggih napa mboten? Mboten serantan matur teng Kanjeng Nabi, matur Kanjeng Nabi ana apa? Kapan niki mlebet teng Mekah niki? Kapan tawaf? Nggih ta? Kapan melampahi ibadah teng Mekah niku? Tak jenengan lak sampun dawuh to. Dijawab dening Kanjeng Nabi, "Iya, aku tuman dawuh kok nang awakmu. Mek besok kene ku bakal mlebu Mekah, bakal tawaf nok Ka'bah, balik-balik besok bakal menang wong Islam." Nggih Kanjeng Nabi, "Tapi aku tuman janji tak karo kon kapan-kapane." Kapan gak melok duwe? Nggih ta? Kapan niku wae Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ayo ojo ngelarak no uang, mek dilarak no uang sing sabar. Niku sing jeneng welas. Ben, lajeng ingkang nomor kalih napa dawuh niki wa husnil khuluq sing api akhlake. Nggih ta, ojo maneh niate gak tepak, niato api sisan, mek akhlake gak api, yak napa iso diterima niku yak napa? Yen apa mboten? Wong njaluk dukungan niku berarti napa? Diterima. Nggih ta? Lah diterima niku mboten saged nek mboten gadah akhlakul karimah. Nek wong mboten kaya ngeten ahli-ahli kedudukan sing politik niku napa? Niku cuma napa? Mengejar kepentingan sekilas mawon. Gak awet gak? Nggih napa mboten? Enten ana mundure. Nggih ta wong dodol entek mari, mari ngono ganti maneh. Musim kok walak-walik niku. Nggih ta? Lah kula niku wau pun matur. Kula wau jalin niku mirsani kitab. Nggih ta? Niku lah. Lajeng teng kitab niku wonten dawuh. Dawuhipun napa waliyun min auliyaillah. Teng mriku dawuhipun mek wis dunya iki kebak kedzaliman kaya ngene. Geta, dawuhipun geta, wista, kono jo arep-arep koyok ngene ku bakal iso ilang, geta. Mek gak sampe uang sing gawe zalim iku mate, coba.
Nen? Nek gak sampe sing gawe kezaliman niku mah kula mikir kok iso ngene ya. Lajeng kula niku gak ada pemikiran napa pemikiran otak-otik nggih mbok menawa bener. Ya napa wong iku iso sadar? Ya napa wong iku iso waras? Sing lelakone gawe kedzaliman, gawe keramian, gawe kekisruhan no umat niku, ya apa iso ilang? Siji, wong pancen dekne uripe no ono. Yen apa mboten? Sing nomor loro, wong pancen dekne ku iso urip. Nggih ta? Sing akeh nggih mergo nunggu no ono. Nggih ta? Lah sing nomor telu, wong pancen kepentingane no ono. Nggih ta? Sing nomor papat, lah wong pancen dekne niku ngrasa mulya, nggih ta? Merasa dekne niku dihormat, dijilok uang ke ya nok kono. Ya napa iso waras niku? Niki tentunipun mek mboten pikantuk napa? Taufik hidayah saking ngersanipun Gusti Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi napa terusipun ala ilingo. Mek wis ngono fazainu bihima hiasono agama Islam iku supaya dadi genah dadi lungo mulya ana ing dunya iku nganggo welas nganggo husnul husnul khuluq gitu. Mek agama dhewe sampean aja cilik ati aja nggih tak wis biasa. Padha mik napa niku? Nggih ta? Padha mik lakoni biskup niki lho nggih ta. Nggih diantemi benjok kabeh sisi nggih menang akhire niku. Nggih napa mboten? Niki dhaipun Gusti Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wong Qur'ane wae minangka dadi cekelane wae wis dijaga direksa dening Gusti Allah. Hatta ila yaumil kiamah besok sampai api kiamat napa male agamane nggih ta dinapak-napakno nderekipun Gusti Allah niku napa teng dawuh nika dawuhipun napa me Allah taala niku napa mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah taala niku nyampurnakno nure senajan sinten mawon mboten ker sok saman utek saman napak-napakno agama Islam gak ono apa-apa. Bisa napa kula kali sampean mimpi kaya ngeten. Wahai ashabul golongan. Wahai ashabul kelompok. Wahai ashabul partai. Nggih ta, sing sok nggawa-nggawa kaya ngono, nggawa. Mosok nyalakno kula? Nggih ta, gawon. Nek gak ana kon ya apa maneh. Nggih ta, nek cara teng kitab Al-Wusul ila Allah niku sampai didawuhno. Laulal humqa la kharabatid dunya. Monggo gak ana wong komprung nek dunya iki, nek dunya iki rusak. Nggih ta? Pon ta sampean-sampean mun ngilok-ngilokno wong. Nggih ta? Nek gak ana wong korupsi, gak ana niku bangunan mulus-mulus niku. Nggih napa mboten? Pon ta? Sekolah lagi mboten ngomong, sak napa malih? Nggih napa mboten? Mek mboten enten wong sing macem-macem, mboten enten rame pembangunan niku. Mesti ana sing main belakang niku enten. Nggih ta? Niku enten hikmatun balighah. Enten satu hikmah sing gedhe niku. Nggih ta? Cuma ya aja kenemenen ngeten lho karep kula niku. Ngono ya ngono, mung aja ngono. Pun ta? Ya napa kula wau? Napa? Kula matur wahai napa? Wahai, nggih ta. Orang-orang yang
napa? Punya kelompok, punya golongan dan punya partai. Ayo saiki padha nafsi dawuh Gusti Allah. Napa me Allah Taala niku mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Sing bakal nyampurnakno kama qala Sayyidina al-Imam Syekh Ali Wafa radhiyallahu an. Napa dawuhipun ya sahibal haq. He uang-uang sing duwe sing lungguh ana ing suatu kebenaran. Kita ayo la tahtamma bi izhari sya'nika. Nah niki kiai ini ben nulis nggih napa mboten? Damel napa? Damel nulis awake dhewe. Nggih ta, aja nulis wong liya. Nggih ta? Nggih. Pun kon kabeh iku aja maksa-maksakno. Hah? Aja memaksakan diri untuk menunjukkan, menampakkan, sikap di dalam kedudukanmu itu. Jok sampai aku iki ngeta mek gak ngene ngeta mek gak ono aku ngeta pasti selamat mergo ono kon dadi mumet. Ngene apa mboten aja sing endi oleh kon maksa-maksa no ngono ihtimaman yahmiluka alal isti'anati bil khalqi sing endi oleh awakmu kaya ngono mau sampe dorong awakmu sampe luweh nguatno apa sing nak jerone hatimu jaluk pertulungan karo makhluk. Artine niku napa? Terlalu kuat memaksakan diri napa supaya diterima wong, supaya wong iki sing iso nulung awake dhewe. Niki lho, aku mek gak ono iki, mek gak dibantu karo bapak iki, karo bos iki. Lho niki lho, luwih akeh teng mrikune timbang teng Gusti Allah. Niki kira-kira umum napa mboten? Nen? Umum napa mboten? Termasuk sing dadekno umum kula kali sampeyan piyam mbak napa dawuhipun fa innaka ing kunta ala nurin haqqin. Nek pancen kon niku lungguh ana nur kebenaran, hah? Gak perlu kon njaluk dukungan sing kaya ngono ku gak perlu. Merga apa? Fa huwa yazharu billah. Allah Taala dhewe. Nek sing bakal ngentas awakmu. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasi. Nasir Allah Taala sing ngurusi, Allah Taala sing ngatur, ya Allah Taala sing paring pitulung, cukup. Ngeta. Mek sampean tapi salah ta kula yai kaya ngeten iki gak ngomong salah bener wong tarekat. Sing diomongno niku napa? Aja sampe kon kok munting dhewe. Han? Aja sampe kita kula gawe contoh. Kula kali sampean nek kepingin mendayo teng omah sampean, wong jenenge wong Jawa. Nggih napa mboten? Kira-kira niku sing akeh nggawa lolen apa mboten? Nggih napa mboten?
Lame sampean waktu nggawa oleh-oleh niku mboten teman-teman senden teng pangeran sing luweh menang niku supaya sampean niku diterima dianggep. Nggih ta? Teman-teman nyenengno uang sing sampean oleh-olehi. Ada satu yang tersirat di dalam hati niku napa? Sakjane nek njero ati niku kepingin dilem karo wong dengan spontan. Nggih napa mboten? Cuma niki mboten dihukumi. Cuma mek wis kedaden, kenyataane barang ngambek uang niku, nggih ta? Gak patek diterima atau diterima, tapi modele niku kalau mboten guyu, mboten masya Allah senenge kula niku sampean beto niki ya Allah. Nggih. Pancen kula niku kepingin wingin-winginane. Mar-mar dikletak, napa niki? Oh, nggih, sembah nuwun. Langsung ditekek ngono bae. Kira-kira tersinggung napa mboten? Nen? Tersing? Nggih. Mboten tri? Lho niki merga napa? Merga mau oleh nggawa oleh-oleh mboten liwat kebenaran sing mutlak, tapi ana embel-embele niki lho luwih kuat nang wong. Mangkane wong Jawa niku serba salah. Nggih tak darine duwe perasaan alus saking kealusen kadang-kadang gak patek wani. Contoh, sampean wani napa mboten? Enten daya nggawa sarung. Nggih tak nggawa oleh sarung. Lajeng sampean manggakno daya sampean mlebu terus sarung niku sampean nenggo wani sampean. Ya gak wani. Mboten enak yai ingkang nangkano yak napa niki kula. Sangakno kegelemen anu keenaken. Ya ngene apa mboten? Sakjane gak ngono. Mek wong sufiah mboten. Langsung dinggo dedek. Ditemoni dayoe. Ya sarunge sinten niki? Lah ngeten. Sarunge sinten? Duka lali. Nggih ta? Ngeten. Niki sarung sampean niki kula nggo. Ajenge jak kula ajenge lunga kula. Lho coba. Nate napa mboten? Wedi Jawa. Nggih napa mboten? Tapi enten kadang-kadang wong sufiah niku saking gedene ati digawani oleh-oleh, dieres roti niku. Ya, tapi mboten disuguhno. Nggih ta, jekne nyuguhno panganan dhewe, langsung kin panganan niku napa? Dipun bungkus to kok kon gawa, bales. Roti sing digawa dening dayoe niku dipangan teng ngarepe. Tapi sing gawa mboten oleh mangan, aja. Napa? Wong kula seneng niki, wong sampean betul lak sampean ngicipi. Nggih aja rek. Ya niku lho, oleh ndudukno bungae niki lho. Cuman napa mboten? Apa mana dadine wali ni Gusti Allah liwat zikir. Wong lihat panganan gak iso si anan. Walah rek, rek. Nggih ta? Ya coba, nggih ta, coba sampean kene ati-ati lho ya mek nggawa sarung nggih. Sampean damel, mek iso sampean menari ngoten lho. Hai. Nggih napa mboten? Angel. Nggih ta? Pun sakniki dilanjutno. Mek iku wau bener. Nggih ta? Wa in kunta ala zulmati batilin. Mek sampe koniku lungguh di dalam kegelapan suatu kebatilan. Mbeta uang niku mboten saged mbujuki krenteke niku mboten saged. Nggih napa mboten? Ya apa? Aja koniku fala tatasabbab. Aja selalu memperluas melebarkan sayap. Nggih ta? Aja telek-telek sabab fi izhari dzalika wa isha'atihi untuk menunjukkan politikmu niatmu sing dak bener apa mana sampai kon sebarno nang wong liya. Membuat napa? Apa paman? Membuat apa pemikiran orang, nggih ta?
opini. Lho niku lho nggih, niku ngerti, kula mboten ngerti kula opini niku. Nggih ta ngopeni. Nggih ta. Jangan membuat opini. Ya, mekon sampai melebarkan sayap kepakmu iki karo wong liya supaya ndukung kegelapan kebatilanmu. Mek sampai kon niku menang, ya apa? Mek sampai kon keturutan. Napa dae? Fa innaka la tatamatta. Kon gak bakal menang, gak bakal seneng. Mek kon sampai menang lan seneng, ya apa? In mutti'ta bihi illa qalila, gak suwe gak. Enten ana kon kok lak kegeser. Apa nggih? Nggih ta? Geser wong gak oleh, geser bojo gak apa-apa. Nggih ta? Ben gak suwe gak. Mpun tak zaman dilok teng Quran niko, mek teng Al Quran niki didawuhno niku napa? Napa? Ba'da masat humud dorro, kon niku wis diwai icip-icip. Hei pun icip-icip niki, icip-icip niku akeh napa titik? Eh? Sampai puas, sampai lega napa mboten? Enten Al Quran niku, kon niku wis diwai icip-icip. Sak badane kon pirang puluh-puluh tahun ngadepi kesusahan koyok ngene secara batin, secara kelanjutan perjuangan. Tapi kon tidak icip-icip. Hati-hati Joko niki. Tapi apa oko niku? Kok gak leren-leren? Idan makaru bi ayatina, fa idan makaru bi ayatina. Kok sik tetep wae merekayasa nopo gawe sandupaya karo ayat-ayate Gusti Allah. Lho niki lho sing kedaden itu. Nggih ta? Wong wis mapan, wis genah kari nerusno amanat kewajiban. Amanat iku kewajibane sik durung dileksanakno, sik selalu gawe umek-umek. Gawe umek niku napa? Ngumek umat, ngobok-ngobok umat, tapi untuk kepentingane awake dhewe. Gak tambah kuat, gak tambah kokoh, mboten. Napa dawuhipun Gusti Allah dateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aturna Muhammad Allah taala asra'u makra, luwih cepet di dalam permainan rekayasa tipu dayamu. Niki dipikiri niki. Gitu, mak pengertian dos pun di dahi pun sumallah asyaddu ba'saw wa tangkila. Akhirnya niku nopo dipun siksa, dipun bendoni dening Gusti Allah. Jadi dahi pun dahu nopo afa mayyadi idal haqqi ahakku ayyut tabak. Dahi pun Gusti Allah, mak uangku pancen nudono dalan sing bener, ya tentu sak mesti ini bakal ono pengiku teh bakal diderek no ngeten do. Cuma koniku dahi pun Gusti Allah fa ida qara'nahu fattabi' qur'ana. Mak koniku maca Quran lho, maca ojo mana meraktekno. Mek kon maca Quran, fattabi' Qur'ana, tetep eno, derek eno. Ya apa macae niku bener. Ayo aturan main dulu. Nggih ta? Lah, mek wis aturan main niku bener, kon lakoni, kon ikuti. Napa terus si ayat? Napa terus si ayat niku? Summa alaina bayana, dijanjeni karo Gusti Allah. Aku engkau sing jelasno ono ing atine umat. Aku engkau sing iso nerima no ono atine umat. Aku engkau sing iso ngelunggo no ono jerone atine umat. Aku sing ngurus. Sing penting lak kontang engkau sing keterima karo umat. Mek pancen niku nopo pejabat minangka nopo demi bangsa dan negara, bukan demi kedudukan. Lah niki lho monggo. Pun ya napa? Ben? Kula tak lakon sakniki.
kenyataane kula kali jenengan niku dos pundi? Yeah. Umat niki sik tetep umek napa mboten? Nen? Umek napa mboten? Umek dadekno mumet. Niki napa? Kabeh niki dawuhipun dedawuhan napa? Pun mboten samar malih. Mulai umat brien saderengipun napa? Kaangkatipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wis padha ngowahi agamane. Nggih napa mboten? Nomor pul nomor kali mempermainkan kitab-kitabe. Nggih ta? Nomor tiga ganti syariate pangerane. Ngalalno apa sing diharamno, ngaramno apa sing dihalalno. Nggih napa? Akhire membuat suatu aturan syariat napa? Ing dalam urusan agama sing sakjane mboten diizini dening Gusti Allah. Nggih ta? Diteleki, kaul-kaul niku diteleki. Ing mangko kaul niku sakjane mboten kanggo fatwa. Nggih ta? Nek pun kanggo fatwa niku sing didhisikno niku napa? Sing dudukno ati-ati, sing dudukno luwih slamete umat. Gitu lho, niki mboten. Nggih ta? Niki mboten. Nggih ta? Dijopo dipe awake dhewe. Nih. Lah, sebab menika napa? Dadi timbule perpecahanipun umat. Tapi sing dadekno heran niku lho. Sing dadekno gawok niku napa? Mereka-mereka yang berbuat seperti itu tuh bukan mereka-mereka tuh orang yang bodoh. Mboten. Mereka-mereka yang menjadi orang yang alim juga jadi uang sing ngerti kejelasan-kejelasan songko Gusti Allah. Kenapa mboten? Niki sing jadi masalah. Kau tak takon. Sing gawe umek rame niku, sing akeh niku uang pinter napa uang bodoh? Nah, pun jelas. Gita, niki. Mergo enten wong pinter. Lah oleh wong pinter, wong ngerti, wis weruh kaya ngono kok sik tetep kaya ngono, iku mergo napa? Ana kedzaliman, kelacutan ana jerone ati. Nih, lacute zalim niku napa? Siji. Napa? Mensia-siakan kebenaran. Nggih tak niki. Nomor kalih merga napa? Merga meliwati batas sewenang-wenang. Gitu. Uang meliwati batas niku sewenang-wenang niku napa sih? Nek dipikir-pikir niku napa? Sing dorong niku napa sakjane untuk menunjukkan memperkokohkan keberadaan kedudukannya sendiri. Bejana gak terima nang aku engko. Waduh. Nggih ta? Nek pancen urusan kok teko dhewe nang aku. Kon ngomong aku iku aku sapa kon? Coba dawakno aku sebagai ketua lak ngono. Nggih napa mboten? Aku sebagai iki mriku buntute niku. Lah kabeh niku napa akibate meninggalkan suatu yang diwajibkan lantas mengerjakan apa napa mawon ingkang dipun harama. Jadi mereka niku enggak bodoh. Nggih, mereka niki dhaipun Gusti Allah teng al umamus sabiqah wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagian bayi nahum. Kita saya pun malih apa ni kok? Inna dina indallahi islam. Kita tapi kenyataannya wa makhtalafal ladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu
bagian bainahum. Gitu, nek sampai mereka itu berpisah, berpecah, gitu, sampai umek nopo mawon sak badane sak mereka niku ngerti. Oleh dek ini gelem ngono, wong sik wong wis ngerti mergo ana zalim, ana lacut, ana jerone ati ne. Wa may yakfur, mek kon sik tetep kaya ngono. Wa may yakfur bi ayatillah, ya apa? Tetep kon ngotot fa innahu sari'ul hisab. Allah taala niku sing cepet oleh membuat perhitungan ambek awakmu. Balik no, mulak mudun-mudun dewe. Ngira pak? Lho niki masalah ini ku, nggih. Jadi napa dawuh malih kanan nasu ummatan wahidah. Asal ini ku umat wahidah. Faba'asallahu nabiyina mubasyirina wa munzirin. Ngutus Allah para nabi ya ngajak-ngajak sing nyenengno atine. Ya meden-medeni apa sing dadekno gak apik ana ing awake. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi. Allah taala nurunno kitab dengan membawa kebenaran. Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi. Kanggo ngukumi apa sing dadekno perpecahan. Tapi nek sampai pecah napa? Wa makhtalafa fihi illa ladzina utuhu min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Wah wis jelas kok. Tapi mergo napa bayyam bainahum. Nek ngeten ayo fadallahu alladzina amanu. Pasrah kali Allah. Nek pancen Allah taala ngersakno pitutu ya oleh pitutu. Wallahu yahdi may yasha'u ila siratin mustaqim. Lah mek pun koyo ngeten niku lho. Lah mosok yai aduh mendel mawon. Mosok mboten bergerak. Nggih ta? Mosok mboten napa niku sing mlaku-mlaku teng embong napa niku? Rame-rame niku. Nggih? Demo. Kurang mboten ngerti niku, nggih ta? Demo, nggih ta? Mosok yai iki mboten demo. Wah, nggih ta. Niki mek jagerno hukum tok. Mek mboten bentuk pansus. Napa pansus? Ha niku mboten ngerti nggih. Terus koran-koran niku lho. Nggih ta? Mek mboten pansus niki kan barakno melempem niki, barakno anu niki. Nggih ta? Segi hukum juga kita dukung, dalam segi politik juga harus kita dorong. Wah, ya ora lawan niku lho. Nggih ta? Nggih ta? Sakjane segi politik niku napa? Telek bola. Asale niku ngeten. Nggih ta? Kata-kata napa niku untuk didukung secara politik sakjane secara bolo-boloan. Terus telek bolo. Apa gitu? Lah niki ten Pak Wawan lho nggih sanes kula lho. Nggih ta? Lho kula mboten ngomong napa-napa ngunu ya ngono. Tapi liwato dasar telu bisa kok welat wahusnul khul api budi pekerti ne ojo ngerusak ojo ngerusak ojo medeni gak apa beten tidak niki kira-kira medeni apa beten niku lapen medeni ngerugak no apa beten niku lah niku mungkin ditakok no malih teng Gusti Allah niku. Gen, enten sing boten melok demonstrasi, wonten sing boten melok-melok, tapi nak jerone atine ndukung. Nrimakno. Nggih ta, tetep niku termasuk boloe. Tetep wong pun dawuh Kanjeng Nabi kok, man ro'a mungkaron. Napa? Napa? Falyughayyir bi no nggih ta mek mboten lho napa nggih ta tapi cocok darene wong pejabat mbek ahli politik cocok meneng sebab wajane ku cocok itu cocok kok sama prinsip partai saya. Wah nggih ta hati-hati gak masalah cocok gak cocok sing dadi masalah niku bener napa mboten
Dan bagian apa mboten? Tetep mek sampe dekne niku mboten saged bertindak ngomong, tetep iso gak iso nganggo ingkar ana jerone ah. Aja nguyu diperhatino nggih ya Allah, ya napa ya Allah. Ngomancen kula niki ngomong mboten ngomong niku ya napa? Ajenge ngomong niku ya napa? Lah ngeten ta. Ngeten mustine niku adaful iman. Coba kula tak takon. Sak menten katae niku lho. Nggih. Sak menten katae niku mek sembayang kepingin khusyuk napa mboten? Pengin sak menten kata niku mek zikir niku kepingin seneng, kepingin manis, indah nok jerone ati napa mboten? Kepi kretak takon. Napa enten enak niku mboten melalui mboten enak? Mboten wonten. Ana wangi mesti ana mboten wa ni jane apa mboten niki pun mboten saking aluse teng Al-Qur'an niku pergantian hari tak ngenten damit bahasa wong-wong orientalis niku teng Al-Qur'an niku mboten enten dawuh pergantian-pergantian niku saking aluse tuwulijul laila bin nahari wa tuwulijun nahara bilai dilebokno awan dilebokno nang bengi, bengi dilebokno nang awan. Kula kali sampean niku mboten nenten awan bengi niku, beda-beda niku, muter sumpeke niku. Ngenapa mboten? Urusane niku sambung sinambung. Ngenapa mboten? Mungkin sing jaga malaikat bengi mbek awan niku dhewe, tapi urusan nang jero ati niku tetep dilebokno awan nang bengi, bengi nang isu muter. Ben kula baleni. Mek pun ngeten kula kali sampean mek cara wong thariqah sakjane sing luweh mujarab sing luweh cepet wong iku bisa ngrasakno seneng iso ngrasakno indah atine ing dalem oleh zikir ibadah menyang Gusti Allah iku apa mek wis awake ngerasa pahit ngerasa gak enak ngerasa ya apa wae atine waktu ndilok mungkar. Ben? Kita teng mriku urusane. Sampe ndilok mboten keapian, ndilok keelan, sawer manuk nombo mboten. Ya Allah, niki napa-napa ingkang mboten dipun ridhoi dening panjenengan ya Allah. Ya Allah. Lho ngeten lho. Mek sampean saged sawer manuk ngeten, dijawab kali Gusti Allah dibales napa? Dibales engko waktu ibadah zikir sing diridhoi Gusti Allah, dadekno khusyuk, dadekno seneng, manis ana jerone ati. Angel ya. Nen? Berat yai. Napa? Lah napa wong sing mboten diridhoi Allah niku kathah niku. Nggih ta, eling to. Ya angel, lho paling boten sampean kawiti saka omah. Sadurunge metu omah niku napa sing sampean donga niku? Ngeten lho, njaluk perlindungan dhateng Gusti Allah. Dhateng Gusti Allah. Ngeten lho, enak engken niku. Pun nggih, jadi niku napa? Sebab sing kaya ngeten niku napa? Akei perpecahan, akei suatu congkrahan di dalam umat menikah, Allah Subhanahu wa taala perintah datang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun ajak bersatu napa datang millatul hanafiyah. Millatul Hanafiyah dateng napa? Dateng agama ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah. Lajeng dipun ajak istiqomah netepi agamane Gusti Allah. Lajeng dipun ajak napa? Aja nuruti hawa nafsu. Hawa nafsune falidzalika fad'u wastaqim kama umirta
wala tabi ahwa'ahum liwat iki Muhammad kon iku ngajak terus istiqomah lho niki lho Kanjeng Nabi nggih ta didhawuhi dening Gusti Allah mek kon wis ngajak mat lha nggih tentang istiqomah kon iku ngerti lho mek kula kali sampean lak mboten ta sing akeh niku iso ngajak tapi awake dhewe. Nen, boten istiqomah. Akhirnya ilmu niku jadi nopo kira-kira. Jadi suatu kesenangan, kebanggaan nopo nampak di permukaan ketok uang dirungokno uang pun tak dengan sendirinya kok. Nggih ten, boten krasa. Niki lho. Lah mak wasono Muhammad kon sing tetep wala tetepi awa'ahum ojo klayu kon nggih ta ojo melok-melok ojo katut nggih ta karo hawa-hawa mereka-mereka iku ojo Muhammad sing kokoh ngeten lha kula kali sampean kula sakjane tabah yai kuat manah kula mboten melok-melok tapi kenyataane lah niku kanca kula lho lah kanca bolo-boloan. Nggih napa mboten? Wong niku rencang kula kok. Wong niku setunggal wadah kok. Gak ngono gak. Niki napa? Termasuk afate panca bayane ilmu. Pun ya napa? Pun dadi cara ringkes napa? Kula pirsani wonten ing dawuhipun Al-Imam Fakhrur Razi Sahibut Tafsiril Kabir radhiyallahu an panjenenganipun niku ndawuhaken anna ruha da'watir rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa jauharata risalatihi ruh dakwah Rasulullah nggih dan permata daripada napa diangkatipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jam'ul insania ala da'watil haqqi napa ngumpulno kabeh menungso niku napa dicak dateng kebeneran wa nabdzul firqati wal ikhtilaf membuang perpisahan perbedaan niku sing didhawuhna napa wahia kalimatus sawa allati umiran nabi sallallahu alaihi wasallam ayyadu wa ahlal kitab ilaiha napa dikoten Al-Qur'an kul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bain nakum alla na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'a wala yattakhidhu ba'duna ba'dhan arbabam min dunillah siji ayo ibadah nang Gusti Allah nomor loro ojo syirik menyang Gusti Allah nomor telu jangan mempertuhankan di antara sesama kalian ya kita mek kula mboten mempertuhankan kali jenengan sedaya niku dateng sinten kemawon tamak sing kathah niku napa menyandarkan diri memasrahkan diri tompo pilah-pilah tompo dipun napa saring cuma pokoke pokok hanya membela terhadap seseorang niki kathah napa mboten mboten melok bimizanil kitab wasyari'ah nikile cuma bolo-boloan tok kita iku wongku iku golonganku iku pemimpinku iku dadi panutanku mboten enten sing dadi panutan iku sing dinut kebenaran mutlak nikile ojo wedi ambek kiyaine nggih ta kudu sing wedi karo Gusti Allah
Gusti Allah, nek wedi karo Gusti Allah, berarti niku napa? Disikno kebeneran, tapi senajano ojo wedi, oleh ojo wedi niku sing netepi akhlakul karimah, tapi ojo bela. Ojo bela. Ojo mempertahano niku dhewe maling kene hukume niku. Nggih ta? Lah, mek sampai kula kali sampean mboten saged nyekeli telung perkara niki, ya wis apa maneh? Sampean dhewe teng Al-Qur'an, fa in tawallau, mek pancen mereka-mereka itu Muhammad berpaling. Nggih ta? Sampean minggir faqulu, omong Muhammad nekat isyhadu, saksenono aku bi anna muslimun. Aku teman-teman uang sing pasrah tunduk karo Gusti Allah. Nggih ta? Kamela kon aku. Nggih ta? Tapi nggih ojo ngamuk. Nggih napa mboten? Nggih cuma sak niki niku ya Allah, niki sing dijenengno niku napa? Kula kali sampean niku sing kathah niku napa? Fanatik bu. Fanatik buta. Nggih ta? Pun. Pun nggih. Jadi ana apa mek pun ngeten niku. Pun kabeh niku napa? Kula kali sampean niku cuma siji tok netepi la ilaha illallah. Nggih ta? Napa sih la ilaha illallah niku napa sih? Kan la ilaha illallah sampean dilak. Kan niki mulai mlebu teng tarekat. Nggih ta? Wau rada mambu-mambu napa? Hah? Nen? Mambu napa? Mboten politik mboten nglungguhno awak secara zahir no endi wae. Ngeten lho. Kok politik teng pundi mawon? Nggih napa mboten? Mboten kurangan, nggih ta? Kekiyainane dipolitiki. Nggih napa mboten? Mboten kurangan. Pemimpin tapi mboten mimpin teng politik tapi dipolitiki nggih mboten kurangan kok. Nggih ta? Mboten iki masalah pemimpin politik sapa wae. Mek mereka yasa mempolitisir. Mempolitik ini kalau kedori ini kalau mempolitisir, mempolitisir dan kepelintir. Geta, niku lah, niku, geta, niku sing mboten angsal, niku mboten ngomong babakan politik tok niki mboten teng pundi mawon. Ayo sakniki nata jerone atine de la ilaha illallah. Daipun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim innani anallah. Geta. Sakjane aku iku sak temene anallah. Coba kurang apa? Kita dibaleni ping pindho innani anallah. Sakjane aku iku ana ya aku iku Allah. Dibaleni ping telu maneh la ilaha illa ana. Coba terus e. Tak saking beleri kula kali sampeyan tadi iki. Gak ono pangeran sing disembah sak liyane aku. Mangkane ngono ayo buktekno mek kon ngaku ahlu la ilaha illallah fa'budni ibadah nang aku. Pokoke ibadah niki terus ayat pancen besok sing kawitane dihisab teng akhirat aqimis sholata jumenengno salat li dzikri kanggo eling aku. Ben? Ya apa kira-kira? Ben? Eling. Gitu. Niki lah. Saman sing gelek niku eling nopo iling-ilingen gitu. Nopo lali aki aya. Dan
Pompong niki kula ngomong zikir lho niki rada dawa lho zikir niku. Jam pinten niki? Pun kula bareni takon. Sampean niku wong sing eling iling-ilingen napa pancen lali? Heh? Nen? La? Sampean niku lali napa lali-lalien? Nen? La? Pun. Sampean kali kula niku lho kok gelek mboten eling gelek lali niku mergo napa? Nen? Oke. Mergo napa ya? Nah, niki lho mboten kepikir niki kula gatukno. Nggih. Mek pun masalah zikir sampean delok teng ayat liya. Fadhkuruni azkurkum. Mek kon gelem eling karo aku ya ngilingi awakmu. Oleh aku eling awakmu terserah awakmu. Oleh kon eling karo aku sing kon ilingi menyang aku iku kon apa? Istilahipun jawabi Gusti Allah, jawabi dateng kebutuhane wong sing nyuwun. Ben nggih? Ben. Terus ayat niki lho. Kon koyo ngono iku sahur manuk karo aku, kon eling aku eling. Nah niki lho. Padha eling kaya ngene, iki ngeten batese niku. Mek tingkat dukur wong jenenge elinge wong. Wong iki pancen wong sing apes, wong sing ino, wong sing fana, gak abadi, dijawabi ilinge Gusti Allah sing Maha abadi. Nah niki baru mungkin jazab niki ngene niku. Ben mek kon padha eling karo aku eling karo awakmu. Iki lho sing bakal timbul dielingno karo Gusti Allah. Waskuruli walata furun sing syukur karo aku. Aja kon iku ketutupan apa maneh sampe nutup-nutupi karo nikmat sing tak paringno karo aku. Jadi oleh kula kali sampean niku napa lali dateng Gusti Allah mergo ka isa syukur. Ngene apa mboten? Niki lho, mangkane teng ayat liya wekdal iblis niku dak napa niku ngomong kali Gusti Allah, nggih ta? Dambakipun niku matur kali Gusti Allah napa? Kula sampun hasil ya Allah. Nipu daya tiang-tiang niki ya Allah. Wis hasil kon. Nggih, kok kon iso hasil? Kon terobos liwat endi wong-wong iku? Namung setunggal ya Allah. Sampan pirsani niku. Saman semerapi ambak. Walan tajida aksarohum syakirin. Mergo sing kathah niku mboten saged syukur ya Allah. Jadi uang niku mek gak iso eling Gusti Allah. Apa maneh sak jero sak jabane ibadah. Sampai nok dikire dhewe nok ibadah dhewe niku uang gak iso eling mergo uang iki gak iso syukur. Ben? Geta. Lah uang syukur niku napa? Trimo. Lah ngeten ta? Uang trimo niku napa? Berarti seneng. Senajan sing diterima niku sakjane mboten nyenengno mek pancen makrifat. Niki sing dijawab kare Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'rifillah fil raha ya'rifuka fi syiddah. Waktu kon susah ilinga menyang Gusti Allah, waktu kon iku seneng ilinga menyang Gusti Allah, engko kon susah senajan kon iku gak eling Gusti Allah bakal langsung diilingi karo Gusti Allah. Luwe malih susah susah waktu ape mati, waktu seneng eling karo Gusti Allah, susah susah ape mati diilingi karo Gusti Allah, berarti nggawa husnul khotimah. Lho niku wong tarekat. Ben
La ilaha illallah. Pun nggih, ha niki kan dawa niki. Ngeten nggih. Zikir la ilaha illallah niku abot napa mboten? Nen? Niki enten jawabane niki terus nggih abot nggih mboten yai. Kok tak takon abote niku teng pundi, mboten niku teng pundi? Coba. Nen? Nen? Mboten sakit sampean jawab. Nggih ta? Aslinya niku mboten abot. Nggih ta? Zikir la ilaha illallah niku cuma sing enten niku napa? Pancen mboten eling ketumpang males. Nggih napa mboten? Mak sampean abot. Wong padha ngomongi. Nggih ta? Sampean ngomong ngedebus kare wong kanca sampean setengah jam. Kira-kira sampean antara setengah jam ngomong niku nate sampean niku 5 menit la ilaha illallah saben 5 menit. Nggih? Sajane mboten abot niki lah. Maka dhaipun para ulama sufiyah nggih ta nderek dhaipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah kalimatun khafifatun 'alal lisan, kalimah enteng kanggo lisan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La wong ilat tok kok lambene gak melok, gorokane nggih mboten melok, melok. Coba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan apa apa kok? Ngene apa? Napa male zikir Allah Allah? Napa bang cuma ilat ditobrokno nang untu. Noh, noh, noh. Ayo coba, gak ngelak gak? Nggih ta, enteng niki kalimatun khafifatun 'alal lisan. Nggih ta? Kalimah enteng kanggo lisan, habbabatun lil janan. Napa? Disenengi karo swarga. Niki lho, azimatul qadri 'indar rahman. Agung besok derajati ana ngersanipun Gusti Allah. Nggih ta? Terus napa kalimah la ilaha illallah kala wau isang iso ngilangno keraguan, iso ngilangno kesyirikan ana ing ati, ana ing lisan. Nggih ta, atine nolak apa-apa sing gak tepak, ya lisane dhewe napa iso nolak omong-omong sing mboten mboten. Lah niki sing diarani la ilaha illallah napa minangka kalimatul islam. Wa fil haqiqah la ilaha illallah niku napa kalimatul islam wa kalimatul iman wa kalimatul ihsan. Dan jaban dilok hadis riwayat Imam Tirmidzi saking sahabat Amr bin Syu'aib an abi an jaddi radhiyallahu anhum Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, sing paling utama apa sing tak omongno langsing didhawuhno para nabi-nabi sadurunge ingsun ya niku napa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kira-kira apal napa mboten? Sam pun saking ngapale sing akeh niku pancen zikir napa cuma maca? Nen? Maca, mangkane gak mandi. Nggih ta? Kadang-kadang mboten trimo kok mboten mandi, kemanden. Nggih napa mboten? Napa tandane wong kemanden niku? Dikire diomeli.
Nggih ta? Zikire ditakokno. Nggih ta? Wiritane muncul setan niku. Halah, mergo napa? Mergo sampean kali kula oleh zikir iku sing dicilok niku fadilae. Nggih napa mboten? Mboten madhepe teng Gusti Allah. Sapa sing maca iki engko bakal oleh iki, bakal ngono ngene ngono, engko bakal iso hasil ikine. Kira-kira mek sampean nggih oleh maca wiritan teng mriku nyebut enten keistimewaane teng fadilae kan waktu sampean waca niku sing luweh menang niku eling Gusti Allah napa ketok-ketoken fadilae. Nen? Coba kalau tak takan. Nen? Ketok-ketoken fadilae. Allahumma ya Allah, kula niki panjenengan paringi montor ya Allah. Din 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 din. Allahumma ya Allah, a'tina ya Allah, a'tina a'tina warzukna ya Allah, sepeda montor ya Allah. Rang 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 rang. Wong sing ketok niku. Yen apa kira-kira? Nggih ta? Lah niki dudu wong donga niku jenenge wong maca donga ing mongko teng hadis alladzi rawahu Imam Bukhari an Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an niku napa Allah taala niku paling dawuh napa niku pun jelas niku man sagolani dzikri an mas'alati a'taituhu ngene. Niki lho, sapa wae wong iku cuma sibuk eling karo aku tinimbang cuma njaluk-njaluk tok. Tapi awake gak eling aku. Nggih ta? Iku mek wong iso kaya ngono, ngutamakno zikire ataituhu afdhala ma u'ti sa'ilin, luwe akeh, luweh mulya utama taklungno napa tinimbang tak luno karo uang-uang sing jaluk tapi gak eling karo aku. Mungkin uang sing boten eling Gusti Allah malah sing keparingan cepet. Nggih ta? Malah luwih dituruti karo Gusti Allah, tapi tambah adoh, tambah boten eling karo Gusti Allah. Peparing ini ku minangka ujian, minangka balak, minangka fit. Tapi cara zahir model ini kisah luweh niku. Zaman kadang-kadang ngeten apa mboten? Wis suwe mlebu tore kok pancet wae melarat. Enten sing ngeten. Kata. Ngen? Enten apa mboten? Kuwi kok gak tuman sembahyang, gak tuman zikir soge. Lho, niku terserah sampean. Sampean ndugi mriki niat nopo? Mek niat torekot nggih kula beat torekot. Mek sampean niku niat sugih nggih kula paringi tuyul. Napa mboten susah kok? Ben, ora ta? Ben, mboten repot kok. Tuyul niku mboten repot wong mangani kedhele. Saestu kok, sing paling seneng tuyul niku napa? Mangan sikile petik. Geta saben sakulan sepisan niku sampean jukukno jenggere. Jago niku senengane. Gampang. Cuma enten kontrake. Ngeten lho, kontrake niku sampean setahun napa rong taun napa telung taun, mek pun entek kontrake engken tuyul niku kecekel, berarti sampean sing nggih-nggihen ngeten lho. Ayo monggo. Wong ngeten mawon kok bingung. Nen, ayo. Ya napa? Gampang wiridane. Ya tuyul, ya tuyul, ya tuyul, ya tuyul. Kita, oh kok repot. Bun, kalau balen ini malih ya. Bun, niki insya Allah niki pun mulai mancik teng zikir niku, ya. Jadi niku ya napa? Sing kathah kula kali sampean niku maca zikir napa zikir. Dan pun ngeten nggih
Mek sampean niku kepingin ngelatih atine, nggih, atine sampean kali kula niku zikir teng Gusti Allah. Cuma sampean niku teman-teman napa tumuju dhateng ngersanipun Gusti Allah, coba diarteni la ilaha illallah. La ilaha illallah niku napa? Kalimah ingkang sangat ringkes bentuk tulisane. Gitu. Tapi sangat agung maknane. Sing pundi la ilaha illallah niku napa? Memberi suatu faedah, memberi suatu hikmah di dalam pengertian makna-makna tauhid dalam segala hidup dan kehidupan. Niku la ilaha illallah. Sampan longgokno teng pundi mawon. Nggih? Nggih tak mangkane wong tarekat Qadiriyah niku napa? Nglonggokno la ilaha illallah ing dalem napa? Zikire niku mergo kula kali sampean niku napa? Sik longgok ana ing makom merangi nafsune dhewe. Sik mele-mele ngono enggak moh iki wae. Apa iku gak iki wae? Saiki iki tak moh, saiki engko aiku iki dhisik. Lho, pilih-pilihan ngeten sik anan niku. Maka kudu diketno illallah. Pun bau la ilaha illallah. Terus ari napa? Wahdahu la syarikalah. Maha suci Allah. Boten wonten ingkang nyekutoni dhateng Gusti Allah. Kalimah niki ndudukno napa? Ndudukno menawi Gusti Allah niku sangat sampurna ing dalem kesuciane. Nggih napa mboten? Lan ing dalem dados tujuane. Nggih tak aja dicampuri. Nggih tak aja mene salah, masih yo bener mek menggok nang liyane Allah mboten. Niku lho wong thariqah mboten cuma ngakoni Gusti Allah, tapi ne genakno tujuane teng Gusti Allah, teng Gusti Allah. Ngeten la maksuda illallah. Nek wong umum la ma'buda illallah. Wong tarikat la maksuda illallah. Nek wong lungguh hakikat la masyhuda illallah. Nek wong lungguh teng makom fana la wujuda illallah. Ngeten mawon kan dateni karimawan. Nggih tak yak napa niki cara nglungguhno niku pun wahdahu la syarikala. Nomor telu napa? Lahul mulku. Kabehku wae Gusti Allah. Nggih napa? Aja maneh liyane awake dhewe. Sampai awake dhewe niku wae Gusti Allah. Mboten enten malih sing nguasani sak liyane Gusti Allah. Sampai lelakone napa mawon niku kabeh mergo napa? Diizini Gusti Allah, dipun kersakaken dening Gusti Allah. Mek pun kula kali sampean niku ngrasa wae Gusti Allah, aja macem-macem, aja rewel-rewel. Yen napa mboten? Aja sampai tukar-tukar tambah. Ngeten lho. Pundi ya Allah swarga jenengan, pundi ya Allah ingkang kula suwun, nyuwuna nyuwun, tapi aja diliwatno ibadah iki. Waktu zikir ibadah semata-mata teng Gusti Allah. Mek pancen nyuwun bodho karo Gusti Allah, lungguhno nok nggone liya. Ngeten lho. Dadi iso nglungguhno awak pun nomor sekawan. Walahul hamdu. Segala puji niku kagungane Gusti Allah. Mek pun ngeten napa kula kali sampeyan niku mboten pantes. Napa? Terus mboten napa? Mboten kenging tunduk pasrah dateng sinten mawon kecuali dateng perintahipun Gusti Allah. Mergo napa? Pancen Gusti Allah sing paring nikmat,
sing paring dhateng kula lan panjenengan. Lah mek pun ngeten pun jelas kula kali sampean niku napa? Namung saged muji, saged syukur, saged ngegungaken ing dalem pikir ibadahe dhateng Gusti Allah. Nggih. Terus e wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ayo ditanem ana jerone atine. Napa sing ditanem ana jerone atine niku menyadari mek Allah taala niku maha kuwasa. Mek pun Allah taala niku maha kuwasa dos pundi apa wae iki ditakdirno dikersakno Gusti Allah. Kula kalih sampean jawab ya napa? Jawab dadi kaulane Allah sing si yap, sing iso syukur, sing iso ridho, sing iso sabar. Niki lho. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pun, nggih, niki napa? Niku napa? Cobi panjenengan angen-angen, panjenengan raosaken napa ing dalem maos menika. Kita la ilaha illallah. Nggih sampean longgokno. Ngeten lho, sampean gawe napa gayeman. Ngeta. Terus napa terusane? La wahd apa? Wahdahu la syarikalah. Lho, sampean longgokno malih lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mboten akeh-akehan sing diwaca mboten, tapi ayo dilonggo. No pun mek pun ngeten napa cukup zikir kula niku cuma minangka zikir mboten ing dalem napa yang tersirat di dalam zikir la ilaha illallah napa niku niku mbok wonten napa wonten suatu kewajiban, wonten suatu ikatan, wonten suatu hak-hak bagi orang ingkang berzikir dateng Gusti Allah. Mboten cukup. Aku sing penting wis la ilaha illallah. Aku sing penting saiki Muhammadur Rasulullah. Aku sing penting saiki wis asyhadu an la ilaha illallah. Aku sing penting saiki wis wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten. Kabeh niki napa? Enten kewajibane, wonten hake, wonten iket-iketane. Napa kewajibane la ilaha illallah? Napa hak-hake Gusti Allah? Napa la ilaha illallah? Napa irtibatipun hubunganipun la ilaha illallah. Nah niki kengken nggih alon-alon. Niki pun rada awan niki. Pun nggih jadi napa? Niki napa teng mriki niku napa kula badhe nuntun dateng ngerso panjenengan niku napa? Ya apa dadi uang sing zikir teng Gusti teng Gusti Allah. Mungkin nek pun sampean niku pun dadi uang zikir teng Gusti Allah, napa cukup sampean niku aku wis zikir, mboten cukup. Nggih ta? Mungkin didilok. Apa tandane, apa bedane uang iku maca zikir karo uang iku pancen zikir? Lah, mek pun beda niku pun jelas, ing mongko sampean niku rada susah. Nggih ta? Kanggo ngasilno teng mriku, ayo saiki didilok. Apa syarat zikir, terus apa adabi zikir? Mek pancen gak iso memenuhi syarat, gak iso memenuhi adabi zikir, paling mboten apa sing perlu dijogo ing dalam waktu zikir. Pun ta kula banyak pilihan, banyak solusi mergo ndelok napa? Ndelok kemampuan kula kale panjenengan wonten ing zaman sakmenika niku sangat berat. Nggih napa mboten? Ayo dipeling kok endi sing enten niki. Pun monggo kula panjenengan lampahi mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun, dadosipun pokokipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah bekto husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah ma'anaili syafa'atil udhma
min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun qurrata a'yun qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ya Allah ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Waffir 'alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar wa dakhilnal jannata ma'al abrar wa amiddana an-nadra liwajhikal karim ya 'aziz ya waffar ya rabbal 'alamin. Wa sallallahu 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil 'alamin. Al-Fatihah.